Piyak-piyak lho. Aku rung madang iki mau iki. Nah, ndang. Tandingo aku. Oh, betul ya. Aku rung madang aku ngomong. Golek kowe piye? Heh? Golek. Yo tuwa rumahan aku iki. Pitik mak pitik. Pitik to. Lah tayo iki SLB lho pitik bareng iso. Ora apa-apa gila yo enak kok. Nah Mas yo monggo. Saiki no, Met. Saiki, Met. Ayo, Met. Tunjukkan pesonamu, Met. Aku nek gak rondo wegah. Tenanan. Beli satu gratis satu. Buy one get one. Dari rondo. Kuwi cah cilik, Met. Kuwi cah cilik. Kuwi cah cilik.
Nyapa, Mat? Nyapa, Mat? Mau kira aku wani? Ya jelas ora wani. Hei, iki mau bagianku lho. Mbak, Mbak. Kiu, kiu. Kiu-kiu. Iso mayar nyelok-nyelok pitik aku lho. Dicelok jenenge sapa ora kenal ra mau. Ora, atur ngowel dluntung ning kono iki kan. Lali Hei, kok. iki mau bagianku. Nek kowe pengen jale ya kudune salat dhisik. Iya sik bareng. Sik bar iki ya. Ya. Orane lagi. Iya, sik. Kowe mau njaluk edren iso lah ya iso. Oleh nih. Gua kan tanya, Kan tak sauki. lu bisa kayak gua gitu? Yo, Ayo, tak wece oh, kenal. Kalau Mas buri enek lho. Enak iya. Nek mau iso lah ya iso ya. Bu, Iya. Mas, prauto tabrakan, bancoto percobaan. Ini, niki. Tuh, bocah gawat iki. Ora. Iki bapak iki.
Oh gak ngono. Iki wedok, wedok itu. Saorane nek iki wedok aku lanang gak masalah tak edreki. Ngene ora apa-apa. Ayo lu, ya wis dadi atrek kono ya. Sing atrek iki kowe. Tunjukkan pesonamu, Met. Iya. Apa, Met? Nyapa? Mas tang apa? Kurang ganteng, Mas. Dek, nih Mas. Nek masalah bab ganteng kuwi lho gawat lahir, gitu. Nek kowe mau njaluk mbake mau wis kelakon gitu. Wis oleh edrek. Wis to. Kowe ngene nyok rene sing nyok. Gana wong telu iki ta. Jadi gana wong telu to. Aku men. You man. You girl. Ger. Wow. Yo. Aku lanang. Kowe lanang. Kowe wedok. Ora, kan yo ngepas tok to aku iki. Aku lanang. Kowe lanang. Kowe wedok. Kleru bahaya iki. Cuk, aman, Cuk. Aman. Yo. Iki mau kan acarane kan urung-urung to we. Awake dhewe gurun kat mawon, gak ada acarane apa iki mau. Awake dhewe lho yo. Kat mau wis gojek-gojek kaya ngono kuwi. Kudu iki ro dhewe iki nyapa. Semacam iki kitanan utawa akikoan suratane Mas ya lho. Sopo jenenge aku yo? Sopo Mas? Mas Ma'ruf. Sopo jenenge? Ora ngerti. Iya, sing namanya Pak? Titik kondisi. Wito. Mas Wito. Sopo? Kon maju, Met. Iya. Sing wah, iki to, yo. Nek lungguh sila jagang ngejan ngene kenceng lho iki. Lanang tenan iki. Ning kok nggone dot. Masanya kurang nemu ngempeng. Ini Mas yo, monggo. Anu, pakai sendal nggih. Ini. Alah. Ndang maju yo. Bus. Ayo ndak ayo. Ning ngarepene to. Yo ben keluarga to. Iki ben ro kabeh. Sidu acarae panjenengan. Heh? Untuk kowe to? Aduh, alah. Mbok yo ngayal iki tak maju ngono. Si sunat kowe itu. Si sunat. Lah apa? Wah alah ya Allah, alah. Salah kowe sunatan nek mau jan. Tindo yo entek. Yang muni sunatan aku wis ya mau tak manggane aku ya to. Ndang ngene. Wah dhek kae to. Anu, wani gendong. Tak gendong ini. Oh, jojo. Seneng mboke aku malah. Aja mbok nyakot ibu. Yo, oh niki to sing anu kadet. Iki wae. Yo, alah. Latihan, Met. Latihan gedong, Met. Anu, Gedong. mimi, ibu aja kuwi kok. Mimi atom kok. Ibu itu kering lah kena ora penak ae. Iya. Atom piye to? Iya. Mas, ndang salat dhisik ana iki mau. Kowe kene arah kowe, jengole. Aku lho ora bayaran. Ya wis marane aku. Ndi sing di omah? Aku tenan lho, Bu.